menikah. Nggih, napa menika? Mangga, Mbok, napa, Mbok? Ngomong, Ndang, ngomong aneh. Ulang aneh. Lah ya, kok Gonggo Wito iki basa ndi? Gonggo Mino. Sing besar sinten? Ora enek. Reneng, Gareng. Iya. Pangan dhewe, Reng. Wis reng mbake. Ah. Ya. Niki pun iki, Pak. Kari mbake loro meneh iki, Ibu. Ya.
Coba tembangnya apa sing disenengi ya. Ayo Mbak. Eneng ireng manis. Mumpung nang kene enek aa. Ayo Mas. Aa gareng. Ireng manis ya. Ayo. Ireng manis saged. Ireng manis. Ya nek ora iso liyane apa? Ya nek ora iso kabeh gambar. Tembang kangen. Tembang tresno mawon. Oh ya, ya wis, ya, ya. Kancane sik tresnane, heeh. Gareng kok ya punakawane bareng wernane karo wayang kulite ya, heeh, werna biru. Tegese biru apa, Reng? Ah, sip bisa rukun. Nah. Jos. Ya gone ngangge ireng. Ireng apa, Reng? Ireng dites lho iki dites lho. Biru mau bisa rukun. Ireng kuwi iri dengki ora pareng. Dadi seniman kudu sampe iri-irian karo kancane. Nek ngangge oranye ngene iki. Embo lek oranye ora enek abang. Abange lho, abang. Oh iya. Abang ya. Abang kuwi aku bangga dadi wong Indonesia mergo duwe seniman sing ora enek sing ning liya negara duwe ketama terutama nggih menika wayang kulit. Oh iya. Ya panggal lho. Heeh. Putih. Putih ki artine suci. Dadi wong urip iki kudu suci atine. Ya kaya Mas Gareng iki lho, suci atine wonge bagus. Alah. Alah. Wong Gareng kok bagus lho. Bagus, Pak. Polahe apik, tingkahe apik. Pokoke loh jinawi. Loh jinawi ndasmu. Ya ora ketemu lho wong apik kok loh jinawi. Panjang punjung kemari Pak Loh Jinawi Karto lan Raharjo ing Niki sih. Ya. Kemang Krisno. Ya, musik. Serageng tipet. Reng, jaluk Reng. Kowe ngangge gelas iki kuwi gelasku. Ajange surya nanging peteng nang mripatku. Sinare rembulan nambahi susahe atiku. Tresno sing tak jaga ya mung kanggo sliramu. Nanging nyatane aku mbok apusi. Apusane penak. Sakno. Padange surya nanging petene mripatku. Sinare rembulan nambahi susah hatiku.
tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi Ngesti budaya dapatkan kaset dan CD-nya. Budaya bergoyang tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi sampun yo ngadep dorong nggih. Ngadep dorong. Nggih. Ngamatur Mbah nuwun lho Pak Joko ya. Nggih. Kula tak wangsul rumiyin. Enggak ding mesti nunggu nang kono, aku nunggu nang kono. Wis turuan dhisik ta. Nggih. Niki matur Mbah Nur kagem daya prakata ngomlati para sesepuh sepuh ingkang rawuh terus kagem keluarga agung maugati. Mbok bilangken kula kekejekan nanging kota tembangan wonten kirang langipun prasa kadang nyuwun gumi samudra pangsami. Terisipun kangge kula Pak mugi kangge keluarga agung Kang Mas Andri angsala berkah barokah saking Gusti Allah taala anggenipun sampun medalipun kula kalian Pak Joko kalian sak kru kadang saking Ngesti Budaya matur sembah nuwun. Sumangga.